zaman saya sih ada CD barang. CD dan pulau itu saya kira disetel. Iya kok. Dodi PP. Oh, CD kaset ngono lho. Ya. Malah di aku ono proyek malah CD ora disetel channel-channel Alhamdulillah nggih. Adate lak nembang era sekarang. Saiki coba sing klasik luwih dhisik. Bupeke lek mangkate niken salendri pancen saka gamelan, saka wayang. Kuwi nggih. Engko langgange aku tak nyuwun angenteni ning bawane apa nderek sampean. Apa? Yo bawane apa? Elok meneng. Ya, karyane Mbah Mantep Suwardi. Lho, bawane apa? Manut karo sampean. Ya. Dan bendino tanggapan suaran sik bantere kaya ngono. Tepuk tangan untuk Niken Salindri. tek suarane.
suarane piye? Wes pokoke nek weekend yo kowe ora kena diragukan dari era lagu sekarang era yang dulu karena memang foto-foto Sriwati sing tunggu berangkat dari kamarnya menjadi abadi dan selalu memahami. Terus mergo ibarate bangunan iki pondasine gendut niken iki wis bakoh dhisik. Luar ditingkat pira wae model omah piye wae tetep lakon mergo pondasine wis bakoh. Ya nduk karo nggih mengenang Suwardi iki mantep Sudarsana Aturna langgame karya Mbah Mantep angenteni. Ya. Gendut iki nembang angenteni sing duwe prabawa sing kaya ngene apike, ndelalah anyarengi pepundhenmu no ya bapakmu dhewe sinten Mak. Nadyanto di tengah kesibukannya parandene kersa ngrawuhi adicara ingkang ditindakake dening keluarga besar Prigirjo Agung sinten sing rawuh. Bapak Bupati ing Madiun Bapak Hariwuryanto Kepala Lenggah Pinarak anggene silaturahim lawan warga masyarakat. Alhamdulillah rabbil alamin. Tetep ora negakake marang awake dhewe ya. Salam hormat dumateng Pak Hari, mugi-mugi tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan amanah andayani masyarakat Kabupaten Madiun penuh dengan barokah. Amin ya rabbal alamin. Tidak.